Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Perkenalkan namanya siapa, Mas? Waalaikumsalam, nama saya Wahyu. Nama panggilan BF aja. Wah, siap. Kok iso diceluk BF ini apa, Mas? Iya, ya, Pak. Ini ceritanya tuh. Wow, arep jelasnya semarin ini sesok ini ya. Semesti. Apa kerep delok film kok kuwi? Ya ora sajane. Siap, siap. Oke, Bro Geng, kali ini kita akan review CB-nya Mas Wahyu, biasa disebut Mas BF. Oleh di-review apa orang Mas ini, Mas? Monggo, Mas. Oke, siap. Iki tak review teko ngarep dhisik, Mas yo. Siap. Tak tekon-tekoni oleh orang. Monggo. Oke, iki asline montore apa, Mas? Basic-e GL Max tahun 97, Mas. Tahun 97 ya. Siap, ya. Oke, siap. Terus iki surat-surate piye, Mas? Lek wis coding ngene iki. Iki surate sik mangga GL Mas iki. Mangga melu GL ya. Ngeyel iki. Ngeyel nyibe, aman alhamdulillah. Oke, siap. Terus kuwi setire nggae apa, Mas? Setir nggae D, Mas. Nggae Daytona. D replika. Oh, D replika. Tak patuk Daytona, Mas. Iki piro ya? 135, Mas. Oh, 135 ya. Siap. Wis urunan kuwi. Kurang luwih ngono. Oke, siap. Terus lanjut nih, Mas, ning holder. Holder kanan iki apa, Mas, Mas? Holder kanan gawe KSR replika Domino, Mas. Oh, replika Domino. Piro, Mas, ngono iki, Mas? Iki 100 piro ya? Sik, lali rodan. 130-an, Mas, paling. Oh, 130-an. Oke. Kuwi, Bro Geng. Terus lanjut nih. Anu nih, sing kiri, Mas. Holder kiri original cepatan Ninja R, Mas. Original ya. Original ini, Mas. Loh ya, lali satusan muncul, Bang, Mas. Satusan muncul. Wis sekitar semono, Pak. Oke, siap. Terus ning pengeriman master rem dhuwur, Mas. Sing kanan kiri dia apa, Mas? Kanan kiri nggih RCV, Mas. RCV ngene ya, Mas, jane, Mas. Ki 50, Mas, oleh. 50. Yo. Terus lanjut ning sepedo, Mas. Sepedo nggih Suzuki GSX, Mas. Suzuki GSX. Kuwi hargane piro, Mas, muni, Mas? Set pangkon biyen oleh 400 iki, Mas. PNP apa ngatur dhewe, Mas, per kabelane? Ki piye yo? Soale ku yo wis sak sokete ngono, Mas. Oh, sak sokete. Oke, siap. Oke, Bro Geng, terus lanjut neh ning bathok lampu, Mas. Bathok lampu kaya apa? Bathok lampu Fan Repro, Mas. Fan Repro. Lampune gawe Demaker. 16 LED. 16 LED. Demaker iki ora masak iki, Mas. Iki wanku sing 600-an, Mas. Sing 600-an. Yo iki. Oke, siap. Lanjut nek Bro Geng, sekok ngarep ge apa, Mas? Sekok depan Ninja R, Mas. Ninja original. R. Siap. Kuwi tene dhuwur kok dhuwur ge apa, Mas? Iki nggih Fiction New, Mas, sing dhuwur. Fiction New. Sing ngisor Fiction Old. Asgotemu ukurane padha, Mas, karo Fiction. Padha iki, Mas. 33. Oke, siap. Terus lanjut ning sleeper ngarep nggih apa, Mas? Iki ge Ninja R, Mas. Ninja R. Ninja R ngene piro, Mas, regane, Mas? Iki mau ora, Mas. Sing mitasinan 45 piro, Mas, lali ya? 45. Yo iki. Oke, siap. Lanjut ning piringane nggih apa, Mas? Piringan KTC, Mas. Piringan KTC. Regane piro, Mas, kok KTC? Peh. Iya ya. 400-an iki, Mas. 400-an. Oh, oke, Bos. Regane hidun-hidun. Ya, ora, Mas. Standar kuli, Mas. Siap. Terus lanjut ning ngisor, Mas, kaliper. Kaliper gawe Nissin, Mas. Hargane iki jen set bracket 300-an punjul, Mas. Mbah 300 pro lali. Sawi yo. Yo, siap. Terus lanjut ning buri, Mas, yo. Siap. Bagian buri, sekop buri dia apa, Mas? Red it gipi double click, Mas. Red it gipi double click. Muni piro, Mas, kowe, Mas? Dinten olehku 890, Mas. 890 ya. Yo i. Oke, siap. Lanjut maneh ning supit arem pakai apa, Mas? Arem kasih original copotan, Mas. Original copotan. Wis PNP apa ora, Mas, ini? Dinten olehku urung PNP, Mas. Urung PNP. PNP-ne dhewe berarti, Mas. Siap. Piro, Mas, PNP-ne, Mas? Dinten tak total kabeh entae sekitar 50-an, Mas. 50 sak MNP ini ya, Mas, yo. Oh, Mas. Oke, siap nih, Bro Geng, nggih referensi buat Anda. Siap. Terus lanjut ning spek kaki belakang, Mas.
Tromol pakai Vega New. Terus Ruji pakai TDR, Mas. Peleke Rossi. Rossi ukuran berapa, Mas? Ukuran 185, Mas. 185. Sing depan ukurannya berapa, Mas? Depan 160. Rossi Itali. Oke, siap. Terus bane ngarep mburi ukurannya berapa, Mas? 90-80 rata, Mas. Rata, Mas, yo. Yo, Mas. Sing kurep tekok niki, Mas. Ban ukuran piro? Nah, kuwi paling kurep ditekokne. Lek pasti bentuke lek rumah saku yo, Mas. Rumah saku rada gendut lho. Luwih gendut lah. Luwih gendut. Heeh, siap. Terus lanjut maneh, Mas. Ning kenapot-kenapot iki yo apa, Mas? Kenapot SCO, Mas. Free flow. SCO. Piro, Mas, ngono iki, Mas? 400-an luwih, Mas. 400 luwih. Terus iki biasanya sing ditunggu penonton ini yang spek mesin, Mas. Oleh orang mesti tekok nih, Mas. Monggo, Mas. Oke, siap. Spek warung kopi. Yo, lanjut, Bos. Wih, dek kanan kiri kok gila-gila kok apa nih, Mas? Ki polesan dhewe, Mas. Polesan dhewe, Mas. Yo, sampean moles to, Mas? Yo ora, Mas. Pas gabut ngono kan. Oh, siap. Kan gampang gabut ngono. Iso moles dhewe berarti yo iso gerak titik-titik lah. Iso, Mas. Oke, menghemat siap. Biaya, Mas. Ya. Terus lanjut ning jero, Mas. Bandule nggih apa, Mas? Bandul. Oh yo, lali ya, Mas. Langkah piro? 70, Mas. Langkahnya 70. Setang iki nggih apa, Mas? Setang ninja, Mas. Setang ninja. Terus munggah nang ning seker, Mas. Seker CBR over size 125, Mas. Over size 125. Ya. Terus spek kopi piye, Mas? Kopi klepe tiger, Mas. Klep tiger. Nok ini standar ya, Mas? Nok ini standar tiger apa standar? GL ya, Mas, nggak salah. Ketelaket kutuknya merai urung ganti, Mas. GL ya? Oh, pas GL kayak sampai di api sih urung ganti, Mas. Oke, siap. Berarti ini speknya spek touring, Mas, yuk? Yes. Begitulah, Mas. Nggak main ucah-cah lah, direkan-direkan ini, Mas? Nggak tahu, Mas. Pak, lalu Pak lirik. Rawan nih, Mas. Bentar-bentar. Siap, Pak, siap. Penting itu ring aman lah, wes. Alhamdulillah, Mas. Oke, siap. Terus lanjut nih karbu nih, Mas. Karbu ini apa, Mas? Karbu PE, Mas. Karbu GPE, ukuran 28. 28. Oke, bro, geng, kui montore yo wes ini iki spek touring. Touringan, Mas. Yo, mantap pokoknya montore. Terus kui centi koyo wes diubah loh, Mas. Tank ini. Yo, Mas. Tank ini diubah. Yen kan enggak gini toh, Mas. Yen ireng, Mas, strip kuning biru. Kuning biru. Kuning biru. Saiki diubah. Ganti ala-ala CB125 nang, Mas. Iya, masuk. Mun ning ngecat kuning biru, Mas. Ki murah, Mas. Ki mek kancane dhewe kok. Mek DMT roda-roda, Mas. Oh, mek DMT roda-roda. Siap. Budget pelajar ya, Mas, jadi. Piro, Mas, kuning, Mas? Piro yo? Kok murah lah, Mas. Kuwi full set berarti, Mas, sama catnya. Gimana sing carry iki tak cat mek selebor tangki karo batok tok, Mas, batok lampu. Oke, siap. Terus lanjut, Bos. Kuwi lali jagange tengah iki apa, Mas? Scorpio Repro, Mas, iki, Mas. Scorpio Repro. Yo, iki. Masuk pokoknya pasti hidun, Bos. Ngitasi man, Mas. Ya, mampu lah hidun hidun. Oke. Terus iki nek sing dipromosekne opo ora, Mas, kira-kira igine sama nopo YouTube-e? Sama di YouTube, Bos. Duwe, Mas, tapi yo rada kopen iki. Yo di-subscribe, Bosku. Apa, Mas, YouTube-e, Mas? YouTube-e Wahyu BF XAG, Mas. Oke, Wahyu BF XAG. Yo, iya. Di-subscribe. Jangan lepas subscribe. Ya. IG-ne Wahyu _ BF BEP. Oke, BEP. Siap. BEP, Bos, untuk BEP. Pak. BEP yo. Oke, siap. Bariki montere dicek son oleh Mas. Monggo, Mas. Oke. Oke, ya. Terima kasih, Bro Geng, sudah menonton videonya. Saat saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan lupa like, share, dan subscribe YouTube Nijam Official.